Hati-hati, Bos. Aku nduwe kanca jenenge Putra. Perhatiannya ndek. Perhatian tenan iki. Hati-hati, Bos. Lapae ado nang kono iki lho. Bide demi, demi jarene. Sing dodol, sing dodol. Sing dodol iki. Oh, sing dodol. Sing nolong. Sing wangi. Sing nolong iki lho, Putra. Oh, demi, demi, demi sesuatu. Kunci ini juga pun. Oh, sing dodol, sing dodol lho iki dodol. Iya. Iki sing Bayati tadi ya. Kisih dua payung, kia jelali, kisih dua payung. Woi Putra merasa ganteng nian deh. Di pensil warna nih. Neng di. Yo, ndase. Iki sing loro wis gugur berarti. Sing loro. Ulang. 1, 2, 3, ayo. Saya mana ya?
Yeah.